สิครถฉันจดคุ้มประกอบงำบาดวัดตั้งกระเพาะสอยมุงสดตั้งกับจดกันตารันเผาสายลำมุนลินนอพรับแต่งลำปนกุกุรมัธยานเองพาลูกคนayung gekono risang romon dolyo pati ono yakso keng cangkromot namane wil kata sini jejaki aneng ware om badok mino sukanipun kekadar mungguing jalatri amulat dhuwur kumlebat amulat nginggil kumlebat oh jagat jagat yo bathur nura jagat wasesaning pramudit mengku-temengku kabeh wadyo polo riwonto wonten timbalan ingkang ngedhawuh raden apa ya wis satoto anggonmu nyawiski bebarisaning polo riwonto kapiang geni awit berkah pangestu paduka sedaya sampun sami sawika ing kating sawika ing diri sagolong-golong sajuru-juru ngantosi dawuh paduka raden. Ya, bagus. Bagus. Ya amung kuwi mau kaya kurang cetha dawuhe Paman Sugriwa marang aku lan kowe kabeh. Bakal lumaku ana ing kesatrian Madukara. Hamboyong Dewi Wara Sembadra. Minangka dadi sarana awit ning praja Pancawati iki lagi nantang pagebluk Mayangkara akeh para kawula kang lagi nantang sangsaya esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk tekaning praloyo ya kuwi mau kabeh awit saka halati Sinun Prabu Bathara Rama kang wis muksa. Prawila wonten dawuhe kapi jembawan. Kabeh bisa waluya temah jati, jati temah nirmala yen ta Pancawati cumandhokan Sri Widawati kang manjing ing anggane Dewi Wara Sembadra.
rak yo ngono. Nggih, Raden. Nyuwun gunging samudra paksami. Kepiye? Blihanggen kula matur samangke. Mboten ateges kula ngias dumateng paduka, Raden. Nanging ing negari Maduka menika kathah satriya golak-guling yuda. Jer kasunyatanipun muksuwanipun Prabu Sunan Prabu Rama Wijaya lan Raden Lesmana menika sampun dados sedaya satriya ing Madukara, Raden. Lan sampun dados teng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Banjur arepmu kepiye? Ngaten, Raden. Menawi kedah panyuwunan paduka menapa mangke boten dados Pepoyo ngono tumrap aku kan kowe kabeh. Nggih, Raden. Apa kang dadi aturmu kuwi mau kabeh bener. Tapi yang geni nanging kuwi mau malah dadi pengantep-antep ring rasaku kang bakal ngatonake dharma bektiku marang Paman Sugriwa. Sing wis mulo wentahku wetaku isih timur nganti aku akhiring dewasa iki. Mulo tak jaluk aja dikangelan aku dhewe kang bakal tumuju oring Madukara derekno aku ora bakal atuh-atuh saka kowe. Nun inggih, Nun. Ngono ya. Nun inggih. Candi obor colok lintang budal dina saiki. Ngestaken dawuh Prabu. Hati-hati. Salam pet mangkung punya saya selalu.
ayo gegono risang romo doyo pati ono yakso gengcang kromo namane wil kata sini tejagi aneng ware badok mino sukani pon oh bener kang dadi kandhane kapiang geni yen to aku juwangkah ning Bantala anane mung kadenangan karo pepundenku para Pandhawa yo aku bakal mancing Dirgantara. Sing resang nahan kunging diahtan kepadaning sih kasang soyo ing turido rudatin angranui ongran coko temah wigeno kinupito ing sahari rinipto pomopuspito pantes patra pekang warno oh paman Haryo Setyaki paman kula wonten timbalan ingkang adawuh nama Sombo. Anggenipun kula kalian paduka paman Jumangkah saking praja Ndwarawati ngantos sak tengahing margi menika tuwuh pitakenan dhateng raos batos kula. Kula menika bingung paman. Anggenipun Kanjeng Rama Dewaji ngutus kula kalian paduka kinen ngreksa kayuwanan kasatriyan Madukara menika kok nganeh-nganehi. Ing kamangka kula waspadakaken menawi kasatriyan Madukara menika tansah ayem tentrem paman. Nunggih. Nama Sangger Sombo. Anggenipun Koko Prabu Kresna menika paring dawuh kula dalah paduka menika
nemu wigati. Nggih menika mbok menawi kasatriyan Madukara wonten mengsah kang asipat dom sumulping banyu kula kalian paduka menika ingkang kinanjagi kasatriyan Madukara namas. Wela dalah inggih leres menapa ingkang dados pangandika paduka paman lajeng menika kados pundi paman? Menawi makaten sampun kedangun wonten ing margi monggo kula dherekaken wonten ing kasatriyan Madukara. Sumangga kula dherekaken paman Setyaki. Nggih. Kang sumiwi ong waroto tanpa salo waroto tanpa salo Bathara sagelar sepapan kawujutan rewanda yen bisa tata jalma sapa kang pandegani lan saka ngendi? Nggih nggih suwun kula lan sedaya wadyabala kula kapianggeni saking Pancawati. Iya kapianggeni. Ngene nggih. Mangerti ya yen to aku iki Wisnu Brata. Ya kilat moko ya Samba, putra nata ing praja Ndwarawati. Yen tambuh lawan aku Harya Setyaki ya Singa Mulang Jaya senopati ning negara Ndwarawati. Nemu wigati apa dene jeneng sira? Lan wadya balamu ngendhek lakuku tumuju ana ing Madukara. Nggih nggih suwun. Nyuwun gunging paksami. Kula lan sedaya wadyabala badhe mboyong Dewi Warasembadra saking Madukara suwun. Arep tumuju Madukara mboyongi Dewi Warasembadra. Nuwun nggih, Kakang. Arep mbok nggo ngapa? Kagem sarana nambak negari Pancawati. Awit negari Pancawati kenging pageblug, Raden. Paman Harya. Kados pundi nama Samba? Sedyanipun menika becik. Nggih. Kapianggeni. Nuwun nggih. Pancen sedyamu ngono becik. Nanging ana syarat-saranane anggonmu bakal mboyongi Dewi Warasembadra. Syarat-saranane kuwi ana telu. Kang kepisan, jeneng sira kudu njaluk idi palilah kalawan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Awit ngopo sinuwun Prabu Kresna ngono minangka kakange Dewi Warasembadra. Kang angka loro ya ora ana liya jeneng sira kudu entuk idi palilah kalawan Raden Permadi. Raden Permadi ngono garwane Dewi Warasembadra. Kang kaping telune to upamane yen jeneng sira tak kon nunggu ana ing papan kene gelem apa ora? Nyuwun gunging pamunten Raden. Kula mboten sarujuk menawi kula kenengga teng mriki. Nanging ki mau kudu antuk idi palilah. Yen to Samba ora ngulungake
diulungake napa mboten kula pareng beksa. Paman Haryo Setyaki ampun ngantos kaya botak cilik. Salah. Muat yo kowe. Ayo. Wani karo sombo. Papu, papu, keparat si murang toto, warni tandeng rengwa. Kawicayanmu. Ayo. Tanding ana kabeh anggri. Ento nganti Setyaki kang kasoran. Bakal mekuru pitung turunanmu. Tandya bala pandhok yo gumulung mangsir. Soto Purowo kambah kambah kong ke suka titik wat merot larut kapilayu